Gara-gara arek cilik tutuk ndi niku, Bu? Bu, sedekah nggih. Sing sapa wonge gelem sedekah kanggo ngegung-ngegungno dina kelairane Rasulullah iku koyok-koyok dene sedekah gunung emas. Gunung niku mesti gedhe nggih. Nggih, masyaallah. Nilainya sangat tinggi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ibu. Ibu. Sedekah niku saikhlase napa sak pantese? Saikhlase. Sak pantese dan saek 100 untuk KDI. Sedekah niku nek menurut kula sak pantese, Bu. Cara gampangane ngeten. Nek e cecek semerap cecek niku ngendoke sak pinten? Nggih. Pantes nggih. Lah nek pitik sak pinten? Nggih rada gedhe. Lah nek banyak tambah gedhe. Pantes e ngoten. Lah nek kok ana banyak ngendok sak cecek. Pantes napa mboten? Mboten pantes lah nggih to. Paham maniki? Paham nggih? Lah nek kok ana cecek ngendok sak menten. Ya napa? Ya ajur jum.